kancamu panjenengan lek lenggah ten majelis taklim kados dalu menika, ana kancamu seneng mbek awakmu, maka panjenengan bisa mensyafaati kanca-kancamu. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki lho mulyane tiyang sing gelem lenggah ten majelis taklim. Subhanallah. Maka dimasukkan ke surga mencintai orang yang cinta kepada orang alim. Bismillahirrahmanirrahim. Sirajul Ulum. Iki lampune ilmu. Termasuk ulama Sirajul Dunya. Pejai niki lenteranya dunia. Pejai poro kiai, kabundute poro kiai, ini menandakan alamatus sa'ah, menandakan detik-detik hari kiamat segera tiba. Ugi saking pentingnya ilmu, Gusti Kanjeng Nabi dawuh, kunu aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takunu khamisan. Wehe umat, sira sedaya harus jadi wong alim. Insyaallah suatu saat di antara panjenengan yang akan duduk di sini nanti menggantikan saya. Amin ya rabbal. Makane ugi sing istiqomah niki bidayah awal pertama kali panjenengan ningali. Ugi lek rawuh ten majelis taklim ojo sampai gak nggawa wudu. Ape hadir ten majelis wudu dhisik, wudu adus, wudu sing resik nggih parfum sing wangi ngono. Ojo teko mbek dut. Dut gurimu delok ijo kabeh ku delok. Allahumma sholli ala Muhammad. Kunu aliman. Dadi sira tiyang ingkang alim. Sebab tiyang le alim niki insyaallah bakal mulya dan tidak ada pensiunnya. Ga ono critane mantan kiai, ga ono. Mantan habib, ga ono. Mantan ustad, wonten apa mboten? Dawuh. Duh, ono. Kicung garai lho kaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi lek mantan presiden, ono. Ono mantan gubernur, mangkane Habib Jamal niku dawuh diundang haul mantan wali kota. Mantan niku cara halus, cara kasare bekas bobrok gone tok gone rosok-rosokan. Mangkane ojo milih rosokan, milio ilmu. Dadi wong alim tetep meskipun kita notaris ngarepe tetep ono jenenge ustad, al ustad ngono. Dadi presiden, dadi wakil presiden, Romo Kiai Haji Profesor Dr. Ma'ruf Amin. Ngono. Dadi gak ono sing wani mantan wakil presiden, gak ono sing wani tak jamin kok. Mantan wakil presiden kiai gak ono gak wani. Sebab disandingkan dengan ilmunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Tiang lek wis cedak kali ilmu, maka perlakuannya berbeda. Ono setunggale sapi kulite niku sak mantune disembelih digawe kurban. Dijukuk kulite, sing siji didekek to tukang sepatu, sing siji maneh didekek tonggone tukang kayu, sing siji maneh didekek tonggone tukang nulis Al-Qur'an. Allahumma sholli ala Muhammad.
sing dijekek tukang kayu dadi terbang dikamplengi bendino. Podo dadi kulite sapi siji, tetapi parae awake niki ten tempat-tempat yang tidak pas ditakdir bae Gusti Allah dadi sepatu yo ditekidek. Mangkane lek dadi kulit ibarohnya kita hidup jangan sampai jauh-jauh dari ilmunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Kunu aliman, dadi wong sing alim. Wangel bib, ora iso aku. Sing nomor loro, au muta'alliman. Dadi yo sira niku tiyang sing nyantri. Nyantri niku tidak harus duduk di pondok. Panjenengan lenggah ten majelis taklim, solawatan mirengaken termasuk santri-santrinya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majelis niki niabahnya ke Habib Umar dan Habib Umar meniabahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gak iso au mustami'an ngrungokno tok. Lek iso ngrungokno insyaallah mangke ten akhirat kempal dumateng para masyayikh, para kiai, dan tentunya berkumpul dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au mustami'an ga iso. Sing nomor sekawan, au muhibban, sing nyintai para alim, para ulama. Allahumma sholli ala Muhammad. Ten kitab Karamatul Aulia niku diceritakno. Ini untuk mengulang kaji ngiling no panjenengan, ojo sampai lali bik cerita niki. Malaikat diutus kali Allah mengambil setunggale hamba sing boten bejo. Kiambake niki ten neraka, fal yadubillah min dalik. Dipendet kali malaikat, perintah dari Allah subhanahu wa ta'ala yang diperintahkan malaikat Jibril untuk mengambil hamba di neraka. Diketuk pintunya. Siapa di belakang pintu? Saya malaikat Jibril, yang ditanya oleh malaikat Malik. Malaikat Malik niki mboten pisan-pisan ngguyu, gak tahu ngguyu. Blas, gak tahu ngguyu. Illa kecuali satu kali ketika Isra Mi'raj dan melihat wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guyu, malaikat Malik niku guyu. Duduk Mas Malik lho ya. Mas Malik guyu biasa, malaikat Malik sing guyu luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampai melebet dipendet kalih malaikat Jibril, terus Allah subhanahu wa ta'ala, "Salhu ya Jibril. Man ismuhu?" Takoki wae malaikat Jibril, jenenge sapa? Takoki, "Eh, Mas, jenenge sampean sapa?" "Joni." "Sapa?" "Joni." Mangkane jenenge aja aneh-aneh, Joni. Tok ndoro kitab kuning Joni radhiyallahu ta'ala anhu gak tau ono. Faraja'a Jibril, balik malaikat Jibril dumateng Allah subhanahu wa ta'ala. Namine Joni ya Allah. "Salhu ya Jibril, hal jalasa aliman fid dunya?" "Nate napa mboten lenggah ten majelis ta'lim?" "Fanazala Jibril, eh Mas, hal jalasta ma'a alimin fid dunya?" "Tau napa mboten lenggah kali tiyang alim?" "Tolah, toleh. Taune lungguh to ngene warung ya nah. Gak tau to ngene laut, laut itu di parai, ngulon tong etan, eh, ngaler, ya wes senangannya lungguh tok kono jagongan tok kono ora tahu, moso ono wong alim mau lungguh kono ora tahu ono, hal jelas tak aliman betulnya, fakola lah gak tahu, balik malih, ya Rob anta alam bihali abdika, engkau tahu apa yang terjadi kepada hambamu, salhu ya Jibril. Takoni malih, tahu nopo mboten dalimin adhul jannah bisafaatihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Takoni lek jenenge podo
ambek jenenge wong alim masukkan surga karena namanya sama dengan namanya orang-orang alim. Allahumma sholli ala Muhammad. Balik. Mas jenengem sapa? Johnny bin Ronaldo. Ora ketemu. Ora iso, ora nyambung. Mangkane ojo gaya-gaya kenalan. Namamu siapa? Batistuta Gewaya. Padahal jenenge sapa? Tukimen. Sodrone. Idza wafaqa ismu alimin. Jenenge padha mbek jenenge wong alim, berhak masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Gak nyambung. Tanglet malih. Terus pundi Gusti? Masukkan dia ke dalam surga. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki rahmate Gusti Allah. Akhirnya dimasukkan ke surga, ditangleti malaikat. Apakah engkau tahu sebabnya hamba ini aku masukkan ke dalam surga? Padahal namanya bukan, nama ayahnya bukan, duduk sama orang alim ya tidak pernah. Apa sebab? Innahu kana fid dunya yuhibbu rujul wa hadha rujul yuhibbul alim. Pas tok donya niku seneng kalih tiyang sing seneng kalih tiyang alim. Kancamu panjenengan lek lenggah ten majelis taklim kados dalu menika, ana kancamu seneng mbek awakmu, maka panjenengan bisa mensyafaati kanca-kancamu. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki lho mulyane tiyang sing gelem lenggah ten majelis taklim. Subhanallah. Maka dimasukkan ke surga mencintai orang yang cinta kepada orang alim.